ning negara yasaning para leluhur, para pahlawan. Nanging luwih-luwih bapakmu Pedro. Semar gone reka-reka bakal nglumpukke wong pirang-pirang kuwi karepe piye? Apa Semar kuwi ora noleh karo githoke? Apa Semar ora noleh karo githoke? Ing ngatasé mong wong sekeng batur Gediba 17 wae kok arep nglumpukke wong pirang-pirang malah warga agung Ngamarta ya bakal dilumpukke. Kuwi padha karo cebol gayuh ngawiyat cecak ngunta cagak wong wuta ngitung lintang-lintang lukus nyawat balang kayu tangeh lamun kelakone cepak burunge. Semar ki mung kere wae pangan ora enak ki gua abrak apa.